welcome to my YouTube channel. Dan Evi channel, kencana Ratu Ijliknya aku boleh ibesiku. Liburan hari ini serba pakai putih karena saya suka yang putih nih. Ada temanku, ada Kak Pipa, ada si Mbak Barbie nyot-nyot gitu. Seksinya cah Malang bro ya lo. Orang di bojo sop. Ndak iki njilok Pak X. Berada di mana Pak ini loh? Iya. Berada nang Pak X. Lho, entek-entekane nggenku kono. Ayo, mana? Lah iya ayo nang njilek Madang. Aku yo luwe, aku mangan galar nang omah man bantal ora enak apa-apa. Lek golek mangan nang nggen apa janteng-janteng iki nang sebelah mburi kono. Enak. Yo, yang buri-buri kene sing enek jantenge lek pinggir-pinggirnya bakul klambi, simpak, kutang, kontrol-kontrolan, empik karet, terus geter-geter. Lah apa? Nang daerah-daerah mburi-mburi ngene iki. Janteng-janteng iki. Kalau itu loh, 20-an dolar aja kena ul. Nyapa kok rada logo. Kurang seret. Ya dicantele neh ya. Ya kok dicantel. Ndak to kene tak syuting pisan ki telone mungker-mungker ora nek telo kenceng, telone ngacret-ngacret. Lho, halo sayang, pane kamu galau aja, Mas. Aku bonceng dong. Lek teko Indonesia ki akeh. Kae koyo klambi kreatif-kreatif seksi-seksi yo. Ya no. Koncoku nyewa apa ulang tahun. Ora no lek numpak kono. Numpak Tuhan iki bandara batu. Endi? Murah nang mongkok. Oh, cah. Malah nang Uniso murah-murah piye to iki? Engko lek dhewe ngomongi awakmu ngono biasanya senene ndek toko. Oh. Yo. Lho, embuh wae yo golek-golek sik lah mangan-mangan. Kae yo jandeng. Jandeng Cina. Lah serman apa aku nggak ngerti loh kalian, aku manut saja wes. Lah aku yo ora ndek inspirasi arep nyekek apa ngono. Wes wong ora enek gratisan hari ini wonge nang wonge orang liya. Ya sebelah kene iki ya. No, aku ora apal Yunlong, aku ora tahu libur daerah kene iki hanya melintas sret-sret. Piye to wong iki kusro ram. Jan mansradakan. Ya wis ngono tak golek panganan sik bolo.